Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikayatul asyiratu utawi hikayah kang 10 pimoraatil adabi kudu teping dalam martelakeun ngaraksa tata krama. Ukiya dan hikayatkeun ana rajulaini sapa satune wong lanang kharaja iku metu rajulaini pitalabil ding dalam ngepri ilmu lil gorbati kena arah ngumbara. Wa kana lan ana rajulaini syarikaini iku kang sasakutan loro fil ilmi ing dalam ilmu paraja maka babalik si rajulaini badasin ing dalam sawise pira-pira tahun. Ila baladihima maring daerah si rajulain wa qad pakuha lan teman-teman ahli pakih atau ngarti pakih aduhuma sapa salah siwijina ya rajulain walam yapkuh lan ora ngarti ala kharu sapa wong kang waneh patamala maka ngangen-ngangen pukoha ul baldati sapa pira-pira ahli fikih negara wasalan jajaluk ti pukoha an halihima saking tingkah aduh ikasurah yang ngaji bari nukangan ya. Ana halimak hagok tidak ana halihima saking tingkah rajulaini wa takdirihima lan bulak balik ke ieu si rajulaini wa julisima lan duduk ke rajulaini fa ukhbiru maka den carita ka kan rajulaini anna julusa ing satohone dodok alladzi tapakoha kang ahli paki si alladzi hala takrori ing dalam tingkah ngabulak balik mustaqbilul kiblati iku madhep kiblat wal misri lan madhep kota Mesir. Alladzi hasala kang hasil ilmu apa ilmu ing dalam alladzi walaku lan utawi wong kang maneh mustaqbilul kiblat iku wong kang mungkuri kiblat wajhu utawi wajahe akhir ila ghairi misti iku maring salian Mesir. Patapako maka sepakat ulama sapa ulama apa kaha ana pakih satune wong kang ahli fikih mapakuha iku ngerti isi pakih bi barakatul istiqbal kiblat sabab ayeuna madhep kiblat sabab barokah madhab kiblat idhua karena utawi ieu istiqbalul kiblat sunatun iku sunatul julus ing dalam duduk ila inda darurat angin ing dalam nalika darurat katolongan barakat doa lan kalawan sebab barokah doane wong muslim fa innal misra maka satana tanah Mesir layah lu ikrana kosong ieu misra alal ubadi lan ing atase wong kang ibadah wa ahlil khairi lan ahli kabagusan padahir maka utawi kang dahir mah anal abid ing satune wong kang ahli ibadah minal ubadi saking pira-pira ahli ibadah da'a iku ngadoakeun si abid lahu kadue si pakih tilaili ing dalam wengi. Al hikayatul hadiyata syarab bijidi kutub ing dalam sungguh-sungguh bitolabil ilmi badal kasing dalam sose sakit hati. Waduh. Kana al-khana Habib Muhammad bin Husain al-Habsi ma indahu iku ora nono indahu iku tetep ing dalam sandingnya Habib ilmun utawi ilmu. Wa kana lan ana sababu talabihi apa sabab ngeprih ilmune ieu si Habib lil ilmi kadu ilmu anahu iku satuna Habib khotoba iku ngalamar ya Khatib bintal Habib ing anak wedona Habib Muhammad bin Qutban. Faqala maka ngucap ya Habib Muhammad bin Qutban lahu kadu Habib Muhammad bin Husain la ucap-ucap la ujawiju moal bakal ngawinkeun ingsun ibnati ing anak ingsun ada rajuli amin ing atas wong lanang kang bodoh. Wal Habib lan atawa umum wal Habib utawi Habib wal Habib Muhammad utawi Habib Muhammad bin Qutban hada kang iki tegese lawa Habib utawi Habib Muhammad gitu hada kang iki tegese Muhammad bin Qutban mata kalama iku ana rarasan ya Habib Muhammad bin Qutban wa maksudu utawi perkara kang den sejak dening Habib Muhammad bin Qutban at-ta'iru iku ta'ir ngawiwirang bal maksaduhu balik tah utawi pasejaane ieu Habib Muhammad bin Qutban atan situ iku ngagegereh atawa nangikaken lahu kadue Habib Muhammad bin Husain ali talibil ilmi kadue nyeprih ilmu palama samia maka samang-samang sanguping hadihil maqalah ing iki ucapan Habib Muhammad bin Qutban al Habib Muhammad Habsi apa Habib Muhammad al Habsi dahaba maka berangkat ya Habib Muhammad al-Habsi wa talabalan ngeprih ya Habib Muhammad al-Habsi al-Husain al-ilma ilmu pakhada maka ngalap ya Habib Muhammad bin Husain kasiran ing perkara kang akeh minal umi saking pira-pira ilmu min tafsiri bayana saking ilmu tafsir wal hadis wal fikih wa ilmi adab wa gerizali kabeh wa balagolan tumeka ya Habib Muhammad bin Husain al-Habsi mablagon ing darajat adiman kang agung bil ilmi ing dalam ilmu hatta sora malamal hadadi ya Habib Muhammad bin Husain al-Habsi muftian ingkang aweh patwa pilih Hijazi ing dalam negara Hijaz wa khadalan ngalap anhu saking Habib Muhammad bin Husain al-Habsi al Habib Muhammad bin Qutban sapa Habib Muhammad bin Qutban al ilma ing ilmu ing ilmu alat jadi gitu
kana ana sababu ijtihadi syal Islam Zakaria Ansor sapa sabab ijtihadna menemani Syekh Islam Zakaria Al-Ansari annahu iku satu Syekh da'ala iku manjing ya Syekh ilal jami'i maring ayeuna Universitas Al-Azhar bil Misra ing dalam Mesir wa kanat lan ono lahu ketep kadue Syekh imamatun opo sorban kabiratun kang gede Kopakola maka ngucap wahidun sepong kang lawaneh mustahzian hale wong kang ngaguguyon bihi kalawan ayeuna Syekh ngucap-ngucap lapat dakhala Syekh Islam Usman jing Syekh Islam ke masjid make sorban dipoyokan wih Syekh Pakoat maka tumubi kalimat atau kalimat minus saking wahid maukian inggon tumiba wa khalapalan sumpah ieu Syekh Islam Zakaria annahu ing satuna Syekh Islam la yahruji iku moal kaluar ieu Syekh Islam minal jami saking jami universitas hatta yud'a sehingga dipanggil ieu Syekh Islam Zakaria Syekh Islam ing Syekh Islam yamuta atau sehingga maut ieu Syekh Islam pakaba maka takun ieu Syekh Islam Zakaria anu talabil ini saking ing atase nyupri ilmu wasyarika lan sesekutan ya Syekh Zakaria pikul imin ing dalam saban-saban ilmu aing maka mungkin can disebut Syekh mah anak gledek gara-gara maka sorban kunuju sadah Dakaro Ibnu Ghazi usnutur sapa Ibnu Ghazi fi hasyat ing dalam hasyah Ibnu Ghazi huna ing dalam kene-kene panggonan annal imam satuna Imam bin Arafah ihtaraqo iku ngobong mizazuhu opo suhu badan panas bener. Suhu badane ieu Ibnu Arafah pitalabil ilmi dalam nyupre ilmu wastaprogo lan entek alma opo baul hayati opo banyu kauripan wa tawala lan metu fi badani ing dalam badane ieu Ibnu Arafah da ugudolin opo penyakit kang angel obate awaza milang-milang langka al atibau sapa pira-pira dokter pakola maka ngucap lahu kadue Ibnu Ghazi raisuhum sapa kepalane ieu atiba inna qalbahu satuhuna hatene ieu Ibnu Ghazi kharaja iku metu ieu qalba min gilapihi saking tutupe ieu si qalba wasorlan tadi ieu qalba pigoyatis dupi ikut tetap ing dalam katoge apes kakol bisobi lemah atau gelemah kakol bisobi kaya hatene bocah cilik pala yaiku makana patut bihi kalawan Ibnu Ghazi minal agdiyati bayane saking papanganan illa atapuha angin opo leuwih lembut-lembute agdiyah wa huwa utawi agdiyah allaban iku susu Allah dijala keus ngajadikeun ing Allah jalla sapa Gusti Allah gidaan ing papanganan lil atfali kadue pira-pira bocah cilik bisyarati ayyar dia lawan syarat yang tanyusani ieu bisa kalau yang tanyusani tadi itu Ibnu Arafahnya lain Ibnu Ghazi KBG karena Ibnu Arafah salah enggak salah gitu bukan Ibnu Arafah bisa tayar diau kalawan syarat yen tanyusoni ieu Ibnu Arafah ing laban bipihi kalawan cangkeme Ibnu Arafah minasaji saking pentil wa anpuhu utawi leuwih manfaat labanul atan iku susu keledai betina sumalaban nisa maka kari-kari susu cewek sumalabanul maji maka kari-kari susu wedus kacang pakariha maka sengit Ibnu Arafah sapa Ibnu Arafah labanal atan ing susu keledai istikzazan karena arah-arah istikjaz geuleuh eta mah menjijikan wa tawaruan lan ngati-ngati lima kadue barang pihi kang tetep ing dalam ayeuna atiba minal khilafi bayane saking sulaya ulama
Wataroka lan ninggal Ibnu Arafah labanal maji ing ayeuna susu wedus kacang lianahu kana satuna laban maji pidarajati ku tetep ing dalam pangkat darajati asal sati kang telu wah lan milih ieu Ibnu Arafah laban nisa ing susu wedon pakala maka ngucap lahu kadue Ibnu Arafah atau bisa dokter anfa'u albanihina utawi leuwih manfaat pira-pira susune wong wedon labanul mar'ati iku susune wong wedon asam roti kang pirang rambute as-sahihati jismi kang sehat badane al mudminati akli lahmi kang ayeuna ngalanggengkeun akal mangani ing mangan daging pastajaro maka ngeprih nyewa iya Ibnu Arafah arba'an niswatin ing opat pira-pira cewek min nisail qasobina saking pira-pira cewek tukang jagal karena maka ana iya Ibnu Arafah yardauna iku nyusu ya Ibnu Arafah ing nisa waktu pira den hampura zalika apa ikilah iki yardauna wa ing kuna sanajan ta ono iya nisa ajnabiyatin ika pira-pira dengan asing gitu obat yang paling mujarab bagi jangjing lemah hati nama 5 kanidorati karena tempat darurat pasapau maka nyagerkeun ing Ibnu Arafah Allah subhanahu Gusti Allah al hikayatus sani asyara 12 ilmu bahas itu keteping dalam aina perdebatan debat men Ukiya dan hikayat kenana Syekh Ahmad apa satuna Syekh Ahmad bin Qasim talmida Syekh kang dadi murid Syekh Ahmad bin Hajar dahaba iku lunga ieu Syekh Ahmad bin Qasim ila Misra maring tanah Misr wa kana lan ana ieu Syekh Ahmad bin Qasim ya duru iku ngadiran ieu Syekh Ahmad bin Qasim madari Syekh ing tempat ngadarasa Syekh Muhammad Ramli wa yubahisu lan debat Ye Syekh Ahmad bin Qasim hu ing Syekh Muhammad Ramli ata ina saha malah satuhuna Syekh Ramli yutoliu iku ngamutolaah Ye Syekh Muhammad Ramli kasiron kalawan banyak waya gitu lan sawengi Ye Syekh Muhammad Ramli sahiron iku kang melek ditahqiqil mabahasi kenang nyatakan pira-pira pembahasan wal masailan pira-pira permasalahan fikih Pakolat maka ngucap ieu lahu kadue ieu Syekh Muhammad Ramli umuhu sapa biange Muhammad Ramli Syekh Muhammad Ramli malah kaya Muhammad tu tibu nafsaka fil mutalaah iku apa utawi apa sawiji-wiji iku tetep kadue sira ya Muhammad Muhammad tu tibu mayahkeun sira nafsaka ing awak sira fil mutalaah dalam mutalaah Pakola maka ngucap ieu Syekh Muhammad Ramli lah kadue ummu Innar rajula satune wong lanang goriban kang asing dakhala iku manjing ieu si rajul al balada ing negara Mesir wayah duluan ngahadiran ieu si rajul madari sana ing pira-pira panggonan ngadares kita ayu baisun ngadebat ieu si rajul ing kitab fil ini pira-pira masalah hadza utawi ikilah iki yubahisuna fil masail alladzi hamlana iku kang ngadorong ieu si alladzi ingsun ala kasratul mutala ing atase memperbanyak mutalaah falamas baat maka samang-samang samanjing subuh iya umu salat ikut tatakon ya umu an rajulin saking ulun algoribi kang ngubara pada luhu maka nuduhkeun ieu si nas ha ing umuhu alaihi ing atas rajul wajat lan tumeka ieu umu ilai maring rajul waqatan ngucap ieu si umuhu lahu kadue rajul anta mamunun utawi sira iku kang den cegah min kudir madarisi saking nemekaan madrasah anak ingsun Muhammad tegese Muhammad wada utawi kila iki yubahisu minha saking wada utawi kila iki mamnuun anta mamnuun minha saking aina umuhu rahmatul abawain iku welase wong tua roro iku kanya akhir kolot gitu. Gara-gara sih anak aing itu molor kedatang ke masjid jadi semangat lah aya nu leuwih hade mah hadir teh ngaji teh jeung nu hade mah resep mambung kan kalau diulah gitu dong Gaya tu salisata asrafi kapi akibati talmidi ing dalam akibat murid akaslani kang kadua jaat karojulun sepong lanang min Jawa ta saking tanah Jawa ila ribati situna maring pondok situna pondokan situna Hadroh maut Yaman utawa
litolabil ilmi kena nyepre ilmu indal habibil habsi ing dalam sanding habib habsi likaan lakinahu tetapina ya rajul kaslanu iku kedul wa kana lana abu sapa bapane ieu si rajulun japi jawata ing dalam tanah Jawa ya tamana iku ngarap-ngarap ya abu aya kunde ngarap yen tauna waladu apa anake abu aliman iku wong kang berilmu arsala makangi tekan ngirim ieu si abu ilaihi maring rajul malan ing harta kasirun kang banyak ya anatan kena lulungan lahu kadue rajul ala talabil minas nyepre ilmu wastamala lan ngagunakeun waladuhu sapa anake ieu si rajul jali kamaling celai kata liaki kena arah mangan wah jangan dahar aja mulin wasur bilang ngumben wakana lan ono abu sapa bapane ieu si rajul ya dunu iku nyangka ya abu anna walada ing satuane anake ieu si abu kodkoro ikut teman-teman ngaji isi walad al kawakiba ing kitab kawakib duriyahnya semua kotinida maka kari kitab kotrunida kitab alat orang semua alpiyah kitab alpiyah wah kadalan lan kaya salajune Walama madama kesamang-samang salawat iya walad khamsa sinina ing 5 pira-pira taun awak sara tawilu akhir roja maka babalik alwadu sapa anak wa aqada lan mengadakan pesta syukuran mengadakan manggil tamu lah mengadakan abu sapa bapane ieu si walad diapatan ing susuguhan ngondang likudumihi karena datange ieu teu makane ieu si walad wadaa lan ngundang ieu si abu anasa ing manusia ing masyarakat dan segala macam ilaiha maring ieu si dia amaru maka marentah ieu nas ha ing walad aya takalama ing enta sambutan tidak sambutan dah suwi ya di Yaman sambutan dia si walad palayak biru maka anu bisa kawasa aduh ya si walad waqadamu lan ngajukeun ya si nas ilaihi maring walad masalatan ing masalah seuji palayadri maka anu weruh ya si walad jawabannya masalah pa'arofu maka pada ngarti ya nasina idin ing dalam ari kala iki palayadri anahu ing satuhune walad jahilun iku wong bodoh wab tadoha lan ngabedah celak abu sapa bapane ieu si walad atau rajul wahzina lan sedih ieu si abu hatta mayre sehingga gering ieu si abu mata lan maut disebab zalik kalawan sabab ikilah iki wab tadoha abu kolot ngabiayaan ngajual itu iyanya sawah itu iya aduh kamawat ya goblok itu bisa sambutan alai kaya turabi atas sarabi anna ridho syekh ikut tetap ing dalam mertelakan satu hune ridho guru abdoli kulai utama menilmi tinimang saking ilmu syekh karena Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu pitolabing dalam ngeprih koriban niku jadi batur libnil Sako kadua ibnu Sako wabni abi asrun lan kadua abi asrun wahtarolan milih ieu abi asrun lan ibnu Sako suhbatahuma ing ngabaturane wahtarolan milih ieu Syekh Abdul Qadir suhbatuhuma ing ngabature ieu ibnu Sako lan ibnu Qarin Sako ibnu asrun abis asrun likawani maka kadua anane wong loro lah ala dukain iku wong kang duwe kecerdasan wapat natin dan kepinteran kaya staina drapan yen ta ngeprih tulung ya Syekh Abdul Qadir bihima kalawan karo-karane wong loro indah murajaati ilmu salating dalam nalika ngemurajaah pira-pira masalah wa halil muskili lan aina ngudari perkara kang sulit minha saking masail hatta innahum malamala satune kabeh istamau iku kumpul ya kabeh wa tasyawurul musyawarah ya kabeh ala ayah ruja ngarep yen tamat ya kabeh indal gosi ing dalam sandinge waliullah wa kana la gosi sapa waliullah rajulan iku wong lanang masyhuran tur kang masyhur bil ibadati kalon ibadah wassalahi lan kabagusan akhlake wa yuzaru lan den ziarahan ya gaus min kulli nawahi saking saban-saban pajajahan wa kana ono maskanu opo umahe ya gaus tatal bilad iku di bawah negara wal Habib Abdul Qadir lan Habib Qadir yahusuhuma iku ngagereh iya Abdul Qadir ing karone wong loro ala ziaratihi ngatasé berkunjunge ing gaos palama azamu maka samang-samang sa neja ya kabeh ala kurdi ngatasé metu kala ngadahu Ibnu Saqo
ngadau akhruju indal gaus metu ingsun indal gaus maring wali ing maring sanding dalam sandinge waliullah bi masalatin kalawan masalah sawiji gawiyasin kang angel warek ngetes ieu mah basaluhu maka bakal takon ingsun hu ing masalah anha saking maka bakal takon ingsun hu ing gaus anha saking masalah patakhayyara maka sebab yen ta bingung ieu gaus biha ing dalam masalah la yadri haral orang ngerti ieu gaus ma ing barang yakulu kang ngucap ye kang bakal ngucap ye gawas waqala nguna ibnu abi asrun wa ana utawi ingsun masalah iku bakal tatakon ingsun ho ing gawas an masalatin saking masalah sijil arahu kang ora ngerti ingsun jenenge ing ayeuna kang ora ngerti ingsun ho kang ora ngerti ingsun hu ing gawas maza yakulu ing opo ngucap ye gawas biha ing dalam masalah pakola maka ngucap ye wong loro lahu kadue Syekh Abdul Qadir wantah ya Abdul Qadir ari anjeun naik nanya naon utawi sira ya Abdul Qadir Abdul Qadir pakola maka ngucap ya Abdul Qadir wana utawi ingsun mahruju bakal matu ingsun ilaihi maring gaos li ziarati kena berkunjung bae silaturahmi mutamijan hale ngaprih min barokati saking kaberkahane gaos gaya rasailin kang ora nota takon lau kadue gaos anu sayin saking seuji paina mislah hada maka satuna ikilah iki maka satuhune misile ikilah iki akhruju ilaihi li ziarah masgulun iku kang den tungkulkeun bima huwa kalawan barang utawi simadom leuwih agung min dalika tinimbang saking sailun lahu wahia utawi ziarah hadratun iku hadir Allah ahadiyatus samadiyah kang sejak kang luhur Waraju maka metu ieu si kabeh otawe kabeh ala hadih maqasidi ngatas iki la iki pira-pira tujuan wan niati la niat tegese niat ya lah padaku maka ngetrok-ngetrok ieu si kabeh ala ngatas gaos baba dari ing lawang umahe wa patahalan ngabuka lam kadai kabeh gus supagaos wa abta lan ayeuna ngadawakakan dia gaos alaihim itu langsung dibuka alaihim ngatasnya kabeh lah iluh jing dalam metu ilai maring kabeh pabada mudati maka dalam sause mangsa dakhala manjing ya gawas alami ngatas kabeh wa walati gawas magdobun niku kang bendu labasa kang ayeuna ngenggok ieu bawas ieu gawas kil atal wilayati ing pakaian wali banding bendu ambek aya teh waqala lan cepi gawas dalam kadoe kabeh ama anta ya Ibnu Qasim saka anapun utawi sira ya ibna saka kharajta iku metu sira ilaihina maring kita tahtabiru hale nyoba-nyoba sira ing kita ngajajal sira ing kita an masalati kada saking masalah anu pajawabuha maka utawi jawabane masalah kada iku mungkonon wa hiya utawi ieu masalah utawi ieu jawabannya jawabuha kana fi kitabi kitab ing dalam kitab anu fi sahifati kada ing dalam sahifah anu gawe langsung baina lan martelakeun ieu gawas lahu kadue ieu lahu kadue ieu mana Ibnu Saqa zalika ngikila iki masalah wa qala lan ucap Ibnu Saqa lahu kadue lahu kalau ucap ieu gaus lahu kadue Ibnu Saqa ukhruj fa inni arana kufri keluar sia pa ini maka satun ingsun aro iku ningali ingsun naro kufri ing geni kakupuran tahibu muntab yenar baina adlalika ing dalam antarane iga wekasan sira lagi wali mah kitu wa antaran uta lan anapun utawi sira ya Ibnu Abi Asrun Ibnu Abi Asrun pakharajta maka iku metu sinan tas alunah ala tatakon sira ing kita masalah saking masalah sewiji ilmiatan kang bangsa ilmu li taradarapan yen ningali sira ma ing barang nakulu ngucap kita ngajawab kita pihak ing dalam masalah iya utawi ieu masalah kada iku mengkonon wajib utawi jawab masalah kada iku mengkonon kitab kada ing dalam kitab anu ukhraj keluar sira pa ini maka satun ingsun aro iku ningali ingsun ad-dunya ing dunya takhra hale tumi ba ieu dunya alaika ing atas sira gamantar apa ta sira ya waladi hei anak ingsun Abdul Qadir tegas Abdul Qadir kalau zai kumatu sira ta misu hale ngapri sira barakatina ing pira-pira kabarkan kita wa matslubuka utawi perkara kang den supri dening sira insyaallah hasilun iku berhasil wa kami dan kaya satune ingsun bika kalawan sira takulu iku ngucap sira wadami hadihi ala raqabati kulli waliyin utawi dilamakan ingsun kang iki ala raqabati kullin ing atase gulune saban-saban wali bakara maka mati kabeh jamium sapa kabeh indal ing dalam sandinge waliullah sakanyawan wali
Takpan di akhirnya gitu panjang Tuhan saya nyebut kodami kodi al rokobati kulli waliyin gitu. Nisbat ke Tuhan saya mapan meren dunia teh dunia itu cek Tuhan saya mah ada di bawah telapak kakiku. Jadi urusan dunia mah dianggap letik gitu. Dan saya ini jelma manaki warik mudag-mudag dunia tabaru gak aja yang jaga muridna ke dunia nyamperkeun ditincak dianggap Tuhan saya mah dunia mah sahandapeun dampal aing nu diagung-agungkeun banyak diwah-wah dimanahkeun salah lah. Oke can beres ya pama madat makarana lewat mudatun apa masaya sirun kang sadetik ila wudi angin diundang Ibnu Sako sapa Ibnu Sako bi amri Malik kalawan parantahan raja li anal yasir kana satuhune ayeuna satitik ilal ulama nasara maring pira-pira ulama nasara payu jadiluhu maka ngadebat atau mujadalah ieu Ibnu Sako ha ing ulama nasara di anna malikum kana satuhune rajane nasara talaba iku nyeprih ieu Malik mina malikil muslimin saking raja muslim alama ingkang leuwih alim-alime ahli negarane malikil muslim li jadilu derapan yen ta li jadilu argumentasi bentah-bentahan adu debat gitu ieu nasara ha hu ieu nasara ulama nasara hu ing Ibnu Sako pajama kekumpul ahlul balad apa ahli daerah padalu maka nuduhkeun ieu ahlul balad hu ing ayeuna ing malikil muslimin ala Ibnu Sako ing atas Ibnu Sako wa qalu ngucap ieu ahlul balad huwa utawi Ibnu Sako al adka iku wong kang cerdas wa alam lan leuwih alim wa amara maka marentah ieu si malikuhum hu ing ayeuna Ibnu Sako ayar hila ing perintah budalan Ibnu Sako ila jati nasara maring arah-arah wong Nasrani palama wasala maka samang-samang sasumping ieu Ibnu Sako baladakum ing daerah ke Nasara ro'a maka ningali Ibnu Sako imratan ing ngadon nasraten kang bangsa Nasrani paasya koha maka beruntu atau kesemsrem waduh bogoh deh ieu Ibnu Sako ha ing imro'ah bika kalawan ayeuna imro'ah kayak gitulah maka berontok kayaknya pas paasa koha maka berontok ya Ibnu Sakoha ing imro'ah wabtana lan kena fitnah temenan Ibnu Sako biha kalawan imro'ah wa khotobah maka ngalambar Ibnu Sakoha ing imro'ah amin abiha saking bapane ieu imro'ah pa aba maka nolak pang ya biha ila ayadullah angin yang ta mancing ya Ibnu Sako pidinihim ing dalam agamane Nasrani pada hala maka masuk Ibnu Sako dina huming agamanya Nasrani wa tanassara lan jadi Nasrani ya Ibnu Sako pan geus kanyahoan ku wali gawas oge gramang kaca aing geus ningali seuneu aduh di tukang geus sia tuh aya seuneu gramang kat mentang-mentang geus kanyahoan ku gawas tadi aliullah maka gitu Nas'alu jaluk pangraksa ingsun Allah ing Gusti Allah salamat ing salamat wal afiat tegese kasalamatan mina jalika saking ikila iki nasara wa ma Ibnu Abi Asrun lan anapan utai Ibnu Abi Asrun pawallahu maka iku nguasakeun ing aina Abi Asrun Ibnu Abi Asrun al maliku sapa raja amral awqafi ing pira-pira ing perkara pira-pira wakapan wa sedekah lan pira-pira zakat patat maka tumeka adunya apa dunya min kuli janibin saking saban-saban arah wa arapalan ngarti ya Abi Asrun ana hada ing satune ikilah iki paatat dunya min dakwatil gos iku saking omongan wali bala hala wala quwata illa billah kanyawan pan dunya bakal nyampeurkeun tadi oge bener jadi mah beunghar kawali mah wa amal Habib Abdullah amal Habib Abdul Qadir fa innahu maka satune Abdul Qadir balaga itu maka Abdul Qadir al maqamal auliya ing pangkat darajat kang luhur atas soros sehingga dadi ya Abdul Qadir yakul iku ngucap ya Abdul Qadir qadami hadiya ala raqabati kulli walin utawi dilamakan ingsun ade kang iki ala raqabati kun iku tetap
sadukureun aina gulune saban-saban wali bener kabukti. Wabalagalan temeka sautuhu opos suarana Syekh Abdul Qadir Jamil Aulia ing sakabeh pira-pira wali watak ta'u lan nungkulaken ieu aulia Jamil Aulia lahu kena arah-arah aina Syekh Abdul Qadir rusam ing pira-pira sirahe ieu Jamil Aulia indah maqalihim ing dalam nalika pangucapan Syekh Abdul Qadir hada kang iki ya qadami hadira qabatita wad anu lan pada tunduk ieu aulia lahu kadue Syekh Abdul Qadir Allah.